kuda laras manunggal. Ae Yo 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 lo yo lo lo woi. lo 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 lo. Yo ya oi. Lo oi. Lo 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 lo. Oh iya, Oi. oh iya. Lo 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 kak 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 kak. Ya oi, oh iya. Sos, ha, Se oh oi, ya oh iya. Lo lo iya. Ha iya, ha iya. Ha oi, oh iya. Ayo yo yo yo. Sri Kandi KLM Kudo Laras Manunggal. Yo Yuk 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 yuk. Yo. Cikrak cikrak. Hey. Woi. Ayo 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 ayo. ya. Kudu laras manunggal. Yo yo yo. Indonesia. Woi. Yo Soi hae hae ah. Yo Keperanan jroning atiku nalikane pisanan ketemu ya sayang dasar wanita sulistya wicaksana lan lebda ing karya
Yo. batinmu Sukitane halus saja sih Iya mas. Klasik semakin asik Jawa semakin istimewa Lawasan semakin berkesan Oh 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 Ae. Yuk. Kebranan jroning atiku ya alikane pisanan ketemu dasar wanita sulesya wicaksana lan leda karya Keberangan salah bawamu nyoto nanti posisi bicara Wiraka serta wirama nyoto tiga priyaga sembada jroning batin tuwuh rasa tresna kang saya ngrembaka rino kelawan wengi sliramu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi Sepasarane netramu yen rasela sajroning batinku Rapat panggrainganmu ono tresno sajroning batinku Yo, solo, oi ya, oi ya, oh ya yo, hereketek lulu oi, ya, hoi, ya, iya lo, oh iya ya so, lo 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 ya, yo oh ya ha a oh ho hoi lo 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 hoi ya, oh iya lo, rampak jogetan sigra slolo ha e ho, ya, ho ya ha e ho hoi he hey yo, ya oh ya ha e ya solo, ya ha e solo, ya ya
Carane diselehke. Carane diselehke. Ya. Sri Kandi laras manunggal. Pule kulon Sidoarjo tepus Gunung Kidul. Yogyakarta. Solo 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 Jogja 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 Solo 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 oi iyo iya. Kita kembali ke era tahun 80-an. Kudo laras manunggal Kesenanganku gemah audio sound system Rapena Duite Bali. ada Nurli CH, Ada Pak Muti PW. ada Bisma Jarot, kekasihku, apa yang kau risaukan? Kerjamu hanya melamun saja, tak berguna kau bersedih hati. Tertawalah sayang. Buat apa susah, buat apa susah, lebih baik kita bergembira. Salalalala. Buat apa susah, buat apa susah, lebih baik kita bergembira. Hei, Golane sar golane sar golane sar. Iya, iya, ya. Iya, adik.
aku menjadi cinta. Iya. Saya menari ya Tuhan, memang sengaja untuk menghibur, untuk bahagia. Lure-lure ulane sawo, bagian cile Mbak Nurli buntute dawa. Yen wong lire Mbak Nurli sing kira-kira, sing dilire ora rumangsa. Dawa godhonge klopo, Godhonge klopo. ombo ya dik ya godhonge ploso, Godhonge ploso. mengkorepe rondo ya dik ya ora dadi ngopo, mengkorepe dudo embedah klik kloso. Solo buka sidik. Yuk. Hasa. Ya Yuk. Kuda laras manunggal. Yo. Yo jajak o, yo jajak yo, ya o, ya Ya. ho lo kalau ya, ho ya, ya oh ya sur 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 jos Tak kentong. Ya.
ning pinggir kali senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali Pinggir gunung. Ora nang kali ngene iki. Ya anake wong tani omahe ning pinggir kali tansah wirang senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali ya hoi ya lo ning pinggir kali tansah wirawiri goleki senenge ati anake wong tani omahe ning pinggir kali Ora nang kali. Gunung. oh lo mundur alon-alon Urung disetrum wis dalil-dalil. yo Ae. Sakwise padha gegladi perang. Ana sak tengahing alun-alun. Lerile tanture wong sumile Lamat ijo ana tetembangan ilir-ilir. tak senggota manten Ing kono sejatine kuwi kanggo pralampita uga kanggo syarat lan sarana. Wadya Bala Putri kuda laras manunggal kang karesak mengkone pinangka kanggo raga-raga kang sinilih kang bakal kasusupan titah lumantari sang pawang sak mengkone sak kabeng syarat uga sarana kang wis jumepak kang wis samekta momono jlumatono kanggo sepo kanthi syarat sarana kuku sing diba kang kumelun sumundala ning awiyatmu mumpung padang rembulane mumpung jembar kali Sumusup ana tejo sak sada-sada lanang sumusup siji baka siji Surailo Sura tejo sakdene sang sada lanang kang wis caket marang sak dhuring para raga-raga kang piniji Oi Kudu laras manunggal Yo Rumah Professional Audio Sound System
ya. Oh jos. Laras manunggal. Oh, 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 oh. Rogo-rogo kang wis kandungan sopo. Oh, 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 oh ya. Soho. Yeah, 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 ya. Ana sing mengkurep. Ana sing mlumah. Ya